Dada rasa bangga. Muncul di depan aku Arab gawe apa sih? Isin pengen semerusik hati apa tuan rumah Asal muasal sendi. isin sing barengan Suruh kami resah. isin kang kesebut topeng Oh topeng. nih Asal sendi topeng. hasil muasaliak saking barengan waktu kang kecil topeng bareng Oh julukan nira topeng baru. Lintas gawe geger under ning tuan rumah Arab gawe apa sih dok? isin dalam anak itu sing lagi duwe gawe Iya. Oh, jadi sih sengaja terpilih binatang buas. Sawise terpilih ingsun kaget sapanduran. Apa sing arep dijaluk ning seliramu? isin pengen dalam serana saji rupane durung komplit Oh, meriksa saja. isin pengen merosot jatine sifat jelmane bapak tuan rumah Sawise sadurunge wis disiapkan. Wis disiapkan. isin pengen bro Iya. Tumpeng poleng wisana. Kendi sing tutup endok. butukuan Ana tunggat kelapa hijau. beli Untuk serutu. manusia Ayam tulang. beli Panggang ayam. ora Kopior gula. beli Beras kuning. butuh Sesajen ayam. ora Apa sih rasing dijaluk? yang dimaksud kelawan tujuan aku Ya. butuh cing bungkusan Latala. kelawan saja dilangkah Siluman. Jalukannya cuma sepele. Jadi untuk sing masih bungkusan. iya Pengen ira roh apa? isu pengen nutup sing warnanya apa Oh, udang gar merah. beli doyan Oh, aspro. ngomong kecilikan Broan, ora apa tuh? yang dimaksud kelawan tujuan aku Iya. untuk super sing tujuan aku Kok dipakai kok? Jadi untuk super. Emang bener siluman super segala-galanya ya. nusa Ya, watur kesuwun ya. wis nyumpuni Iya. lawan tujuan aku Ya, bapak tuan rumah ibu tuan rumah batur kesuwun klan sajen serana ya. isin bakal muli Wahai siluman, sila cepat mulia ning kandang ira. Sesungil jejail ning kene. Wis dipunah kawan sajen sakumplite. Bapak tuan rumah sekeluarga, semoga mulia akan segala-galane. Waras meluya jati meluya, waras sa anak putune. Ketemu kelawan barang yang rezeki kanggo sepanjang umur. Yen baik dilaksanakan mustika Raja Wali sekanca dalangi wis sumadi tekang kukupe. Iya. aku hana pekiring kanggo sifat dilmani nusa Oh iya sob. bocah cilik sing beli gelem ngaji beli gelem sekolah Iya. iku sing tadi baturi aku nusa Bener. Mulane kabeh bocah cilik lanang wadon yen esuk rajin sekolah
yen waktune sore rajina belajar ngaji ya. Gua pimpin doni Priwen maning. wong meteng metu wayahe maghrib linggo sapu Iya, linggo ladi iya. iku sing dadi batur ya kulus Salah. wah Wahai siluman, ingsun tak sumpingena tak cangcang sepucuke ngerema. Ila benar ingat bisa nubar ingsun. Yen bae bocah lanang wadon sekolah lan ngaji semoga sing wakal. Yen wong wadon meteng tembean ing waktune magrib metu ning jabak kutung gawa lading cilik lan gawa sabuk. nusra Iya, wabak ulina jalwa yen sabda yen satu pitu kulina ulina lawas terus Silva menisa turun pitu lawase waku